semanis-manis pol dengan balutan Apa? busana sing baru Baru ini loh. Lho iki mergo memperingati Hari Kartini. Nggih. Awak dewe harus menjadi Kartini tempo sekarang. Iya. Tetap semangat, cantik, manjalitul seperti kuntul. Wilujeng dalu, selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jarak jauh ya Nggih. Us ora dadi ngopo. Ndelalah alhamdulillah wayahe taman kok ya udani terang. Alhamdulillah. Dek sore tos. Pikiranku tekan dindi pokoknya. Lah kok ngono lho. Lah kok nek wayah taman udan terus aku kayak piye kok nek aku Iya. dadi mermaid. Titisan mermet. Tamu undangannya bener-bener ning kangguan kersa Pak Darmin. Ya wah rame sekali awet siang nganti dalu ora ana kalonge nggih. Malasan saya rame ngene iki mertandake muga-muga kalih tangga teparone tansah pinangangan rukun. Amin. Nggih, mugi-mugi sak bibare nimbali wahyu manggala Pak Darmin Pak nggih. Darmin. Pinaringan rezeki ingkang berkah barokah. Amin. Panjang yuswa, adem ayem penggalihe, adem ayem keluargane. Amin. Awet momong anak putune ya nduk. Pokoknya doa terbaik buat adekku yang di Hitan nggih. Nggih Dek Rehan. Dek Rehan mana ya, sudah bubuk atau belum Dek Rehan? Sudah bubuk kayaknya. Sudah bubuk. Ora apa-apa yang bubuk kan iso nonton lewat RS. Jare enggak RHS. Enggak yes nek iki. Yes, oke lah. Terima kasih siang malam diliput iki kan kanggo kanca-kanca yang masih berhalangan bisa Iya. nonton stream bareng RHS. Pokoknya ditunggu niki nggih. Nggih. Suwunan saking ingkang kanggo ngersa mbok menawi ngersake tembang utawi request lagu Dek Rehan monggo. Monggo. Nyaket langsung bilang Mbak Ara mau minta lagu ini dan Ya. ini ngono penak nggih. Penak. Napa saking tamu undangan walang kuata sangat mbok bilih badhe request nggih sumangga Monggo. mawon. Mumpung iki kanca-kanca dulur-dulurmu wahyu mangga perkata sangat ingkang saprawa. Nggih. Masih dalannya rada blekuk-blekuk. Kayak ning Nyatane sawah. nggih, wah bukti nyata tekan kene wis setiap pewol kalian wahyu Nggih. mangga nggih. Ya setengah katuran pamunjutan ingkang saking wingking wonten Alah kemenye lho kecantol cilik wae kok ngono. aku kecantol cilik ngene ndai Poliani ndai ya Budi. say. Wonten wewayangan nggih Mas. Nggih. Niki sunan saking saudaraku Saudaramu yang dari mana? dari Saren Oh, Leksis minta Leksis. secara online. Online. Karena jarak memisahkan kita, Iya. nggak apa-apa. Pokoknya ditunggu request dari Dek Rehan nggih. Wes penak-penakan ngatung ya Mbak Indah ya. Mangga. Wah, jangan. Kartini malam hari ini. Ulala solole. Wayangan kang rindu dan ilang saka ing pandu wis
syuting. Mas Udin, tanjana ya. Ayo. Wewe jantung hati. wow, jantung hatimu. Asik. WM Audio. Lagi sana gue penake kene ya nggih. Halah kompak luar biasa. Nggih, Semerwel UDKK dan luar biasa. Madularas DKK bocil-bocilku semuanya luar biasa wae sayang. Sepoh-sepoh ngono kok Rom. Wanen tak lem bocil ben awet ware. Oh iya iya. Niki salah satu permintaan dari saudaraku. Saudaraku yang dari Seren. Halo. Nonton streaming iki Iya. tiga sore mula Mbak Iin. Oh. Paneh tamane manggul iki ndang metu-metu ngono wis dienteng-enteni pokoke kok ya ndelala alhamdulillah iki mumpung streaming bareng RHS juga. Iya, ayo dilanjut nggih. Ini ada permintaan enggak dari sebelah di sini belum ada. Di sini belum ada, di gereng-gerengan ini sudah ada Juga permintaan. belum ada. Belum ada? Kalau tadi di belakang ada. Kue kok kemenye ngono Mbak Iin. Bagaimana dong? Mesti nek kue kemenye ini ki ana sing mau nganu mesti. Apa? Ono. Apa? Ono. Ya, lagunya. Dari Tinggi Winggi ada Cinta Gila. Oh, iki ada piye? dari Tinggi Winggi ada Tinggi Winggi. Cinta Gila. Loh kok gilamu macet raiku? Maksudnya ke ben ceton nek lagune. Aku nek gak gila gue gak entuk duit lho. Iya bener Rek. Sama Madu 3. Ya wah lagune angile cah. Pral Madu 3. Lagunya lawas bis banget nggih. Kayak Andre tadi juga minta ada kasmaran. Oh iya Andre. Yang bulak sembuh, Bulak sembuh. Disapa-sapa Mbak Iin. Di belakang sondol. Iki lho. Sebelah kene iki lho Mas iya, loh. yang dari Siwalan, besti-bestiku. Masa hadir to, Rom? Iki lho bocil-bocil sayang. Oh. Siwalan ki ana sing bocil ana sing tuwir. Oh, lagi weruh aku. Oh iya, saka ngendi neh ya? Lah wong aku ngintek ngene dak kudune rada mbungkuk adik kok iso. Nek tak gonceki ya mbah kowe. Dari Lego dari pondok semuanya. Oh iya, Oke, yang di belakang juga hadir. Sugandalo. Ya, wonten kasmaran dulu nggih. Nggih. Campur sari Iya. dulu dong. Ya.
Yang di depan monggo ingkang badhe ngersake wis langsung mawon gitu ya. Beres-beres, Bu. Mbak Iin nyanyi kasmaran ya? Iya. Dari di Andre, Kak Deng, Andre saja. Yo, cus. Cus. Kedawan sikil ya ngono. Sesok preya. Yen arep crita karo sapa, yen ora crita kok tambah nelongso, kok saya suwe kok ngene rasane, setino tinomo natoni wae. Yen arep sambat ora kuat, arep jaluk Tambah tulung, bingung lenku nembung, nganti sok kapan bisa ngedem iki Kuping gajah. kasmaran priya kang kepati-pati. Tindak tanduke kalem rati gawe, larang Watono, mesem watono. gregetake. Yen arep sambat wis ra kuat, arep jaluk tulung, bingung leku nembung, nganti sok kapan bisa ngedem iki kasmaran priya kang kepati-pati. Wahyu Manggala. WM Audio. Exotic Andre, iya. yen arep crita karo sapa, yen ora crita kok tambah nelongso, kok saya suwe kok ngene rasane, setino tinomo natoni wae. Ayo goyang. Yen arep sambat wis ra kuat, Ayun di. arep jaluk tulung, bingung leku nembung, nganti sok kapan bisa ngedem iki kasmaran priya kang kepati-pati. Tindak tanduke kalem rati gawe, larang eseme gregetake. Kasmaran priya kang kepati-pati.
satu tembangnya Ada Kasemaran. Dari Gandri Kasmaran. juga. Ini Kasmaran karo Mas Watono aku. Kamu? Iya. Kayak kok mau kemenyek-kemenyek sebule ada Mas Watono Ada Mas yang selalu Watono. memberi piye ya kesan tersendiri gitu ya Memberi Mbak Iin kejutan ya. setiap ada nada-nada kesannya cinta. gitu loh, nggih. Aku apa dikirim Bu apa iki ya? Kok nggak plastik Sak ya? rasa Nas? kok rom. Buah iki Aku kaya. kok deg-degan ya, Nas. Yo ngenteni ya Kira-kira rom. apa isinya ya? Jajal nyedak nek menawa ndang dikek. Lho. Mulai buah jebule. Buah jebule Tak kira berkata apa mare. nguncal-nguncali aku Bu, aku tiwas kegeeran. Wes gak masalah nggih sayang. Nggih, nggih. Mbak. Ayo dilanjut saja permintaannya ada Maju Tri. Madu 3. Masih eleng kah? Iku Mbak Yaya. Oh iya, permintaannya Mbak Yaya yang nyanyi. Tinggi wingki. Tinggi Wingki iki mesti balanya dibisi karo Lala karo Jumini ya, Cik. Loh. Eh? Opo? Tak kira Tinggi Wingki dibisi Lala Jumini. Soalnya tanggaku hanya senjengnya Jumini iki balanya iki ya ana Lala barang. Oh enggak Mas, Maju 3. Biasa Tinggi Wingki, wonge teko? Gak tahu. Loh ya, ya wis lah yuk cus. Kowe kok tersolikul-kilikul. Solikul, Mas Demian. Mas Umbar, Mas Koman, Hey. Mas Wid DKK yang dari Pulau Sembu. Wasih. Ha. Bojone rakyat. Oh, hey, oh. Hey, oh, hey. Hey, oh, hey.
bakul sego. Pak kula ngene sak rantang nggih, Pak. Aku nyaru sego iku hawane nyerot kan. Iya kan ora sego ora maem sego iki ra maem kok ya aku dina iki diet nang upama ora ya tak empet ngono saya. Diet. Diet supaya mulane awakku tetap terjaga seperti ini. Dep, mampir no mamang tak suwiwi piro, Dep? Telu wae, sing katese dak sak baskom digawa ndekne kabeh to. Abam lek. Abam lende. Lah ngono kok muni diet iku lho. Aku nang kene kan disamakan kaya Cinderella Titi mesti kan ngirane Mas Rarong iki Mbak Arung iki mesti makame sithik banget ngono. Terjaga ngono ya Mas Terjaga mesti buah-buah. Semene lho bubuk. Aja buka mati nggih. Ayo dilanjut nggih. Ngengei tenan ya, Pak. Aku 3 uman kok. Daging lho. Rapopo ben dadi daging. Ya, sampun ya ada madu 3 dari Tinggi Wingki. Ya dilanjut saja. Ada Cinta Gila dari Jumini. Jumini Kan jare Tinggi Wingki Dipsi Lala Jumini. Mas Ari Cinta Gilanya ready nggih? Cinta Ready Gilanya ya. lagunya siapa ya? Cinta Gila. Iku Duduro. Gak ra lagu. Iki Cinta Gila sing aku mbok tag ning TikTok iki sing laku turut dalan iku lho, ya iku. Oh, kuwi to. Bojoku bojone uwong iki. Ha! Salah Rom gak iku Rom. Ya wis kono kok nyanyi penyanyine ra roh lagune. Aja umi ae. Jumini jalukane angel ngene kok iso. Jumini kok omongi nek lagu aja angel-angel kok. Iya. Cinta mati barang kok iso. Cinta Gila. Cinta gila ya Cinta ya. Gila. Gilanya aja mati berai kuanya. Ya Mas Arya, cus. Sorry aku wis terkutuk iki.
Matur sukma tinggi wingki Jamini sampun nggih. Lagune Jamini kancane dhewe lho. Jumini sing minta Kak Jumini nggih tinggi wingki juga Jumini sudah ada apa mau madu telu. Madu 3 sama cinta gila. Iya ya gila ora iku terus nggih. Sayang karena ini waduh wektune iki piye ya? Bener. Tak tutuk kowe kok iso. Banyus nganggur kok ngene-ngene iki nyapa to Mas? Kayak ditari apa Besok prai los. Los nganggur. Prai sedina lho ta monggo ya. Iya, gak apa-apa disyukuri tinggal rehat sayang. Ah, Apa ya lagunya ya sing enak ya? gak ana. Gak enak Ngapa permintaan. wis keringetan ngene lho? Ya wes dikasih yang terbaik lah. Siji-siji kok nyanyi penyanyimu kono. Kowe ya. Aku neh Sing nyanyi. milih maksud. Oh, tak kira maksudnya pokok ngentek ya aku iki Mas kamu ora kuat piye? Iya percaya aku balungan dawa-dawa. Tak empet. Rawani obah iki asline. Jebule sikilem ngono Rom. Ngempet dek. Ngempet. Aku iya ning nggone greng-grengan no. Nyanyi entek kene. Aja sing sedih ya Ndek. Wis kadung Kotek ngono lho Rom. Lagunya sembarang sing penting api. Ya awo ya lho. Nggih matur nuwun cukup semennya cukup Batak. Iki mesti ape ana surprise kanggo aku iki mesti. Aku curiga kok. Paling disurpresi Watono. Happy birthday to you. Iya, hayo. Mau uripno ta ora iki? Nek ora ya wis tak kono. Lagunya apa Mbak Men? Streaming loh iki cuy, streaming cuy. 2 cincin ya Mbak Ro. Ndek bengi bar ngono kok. Momo liyane ndek bengi bar kok. Alah. Liyane. Cinta terlarang. Ya, Barang. cinta terlarang sing pop. Sing pop Mas Ar. Cinta terlarang iku. Sembarang. Sing ngendi lentek? Ya sing pop. Sing pop, Jarene Mas. aku mbok briefing ndek mau lho. Sing kata-katanya piye lah, sing kata-katanya piye?
Iku lho Mas. Nah iku. Ora roh kata-katanya. Koyo dulure roke menek ra apal nenek. Ndak apa-apa saya karena tidak ada permintaan ya wis sak karepmu dhewe iki. Yuk. Tawa-tawa gak dipayoni wong kene. Yuk. Cus. Iki ngene iki tenan, Wahyu Manggala lho iki. Belum keramas ah. Aku tidak melakukan. Burung. Iya. Mas Benien, panggungnya aja syuting, kan? Mana lo tamune ae? Walau engkau milik kekasihmu, aku juga milik kekasihku. Ya. Di hati takkan terganti. Jangan pernah engkau bersedih, jangan pernah engkau sesali. Walau dunia tak merestui hubungan ini, cinta kita tak ada yang tahu, hanya kita dan Tuhan yang tahu. Mungkin bila kita akan bersatu, hanya dalam dunia yang baru. Semoga tiada yang terluka hanya karena cinta kita yang salah, yang telah mendua. Semoga tiada yang kecewa hanya karena kita berdua. Rupaku dadi Di balik mereka. Semur. Belok gak nang syuting Semur apa Krisna? Aku malah kok Krisna nang syutingan no. Madepno rono go SRHS. Domongi kok iso. Wahyu Manggala lho iki. Wasik Ngene lho Isor. Mbak Mogo. Jangan pernah engkau bersedih, jangan pernah engkau sesali.
Krishna. Aku Krishna. Rupanya kayak Krishna. Sing ngisor dadi abang kabeh. Malu aku. Nyanyi gue ngono piye Mas? Enak ya Mas? Terima kasih ya Allah. Matur suwun. Namanya. Sek. Kok matur sun ana apa? Namanya. Ibu kita Kartini loh iki. Pisan apa pindo? Pisan apa pindo? Pindo. Api. Sampun nggih. Ini dari tuan rumah tidak ada permintaan. Bonus. Iya. Sorry. Lagu kok isa bonus ini. Cek 10 lagu Iki saking kok. ibu di depan tidak ada permintaan, tidak ada request. Tidak. Saking bapak-bapaknya. Tidak. Apa Mbak? Tambal ban. Masuk. Ayo tambal ban Mas. Gak usah pakai lama wis. Peteng-peteng enaknya do tambal-tambalan yo. Bane lagune. Wedi aku dingeti wong iku peteng-peteng. Sindi ra? Iku apa kok? Ayo nyanyi. Penyanyimu. Ndak bar nambal ban emang. Nanti diguyu tukang tambal bane ban nganti mleteke lho. Tak dol wis yuk. Ayo Mas. Tukang tambal ban yuk. Kok gosrok-gosrok marah ya apa nek modot lho mikir lho. Lah mik kok digesret-gesret. Yuk. Mik sing ndi sik Jim, mik sing ndi? Oh, tak kira mikir sapa ngono lho Mas. Mas Ari tambal ban. Kowe tak guyu lah pot sih. Ya, sus.